Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bocah-bocah, kepiye kabare? Sugeng enjing. Pepanggih malih kalian Ibu Erliana Triwijayanti minangka pengampu mata pelajaran Bahasa Jawa kelas 8 SMPN Setunggal Barjo. Sugeng enjing bocah-bocah siswa-siswi SMPN Negeri Setunggal Barjo ingkang disiplin lan berbudaya. Muga-muga tansah pinarengan karaharyon, kasehatan, kasarasan saka Gusti Allah Ta'ala. Siswa-siswi SMPN Setunggal Barjo ingkang disiplin lan berbudaya, sanajan pasien niki isih arupa PJJ daring uga luring, Bu Erliana karepake tansah tetep semangat. Ora lali Bu Erliana tetep paring pepeling uga pangajak marang awakmu kabeh tetep nindakake, tetep nerapake prokes 5M kang dicanangake dening pemerintah. Dadekno prokes 5M kuwi minangka budaya kita ing urip saben-dinan. Apa to prokes 5M kuwi? Prokes 5M kuwi tak kira awakmu wis ngerti kabeh, wis memahami uga nglaksanakake nganti titiwanci saiki. Yaiku sing kapisan memakai masker. Jadi tetep nggunakake masker sing bener. Nomor 2 mencuci tangan. Nomor 3 menjaga jarak. Nomor 1 menjauhi kerumunan. Nomor gangsal mengurangi mobilitas. Tak kira kuwi prokes 5M kang kudu diterapake. Supaya apa cah? Supaya awake dhewe iso medhot rantai COVID-19 lan awake dhewe iso ucul, iso uwal saka pageblug COVID-19 iki. Lan dongane awake dhewe supaya pageblug 19 iki enggal sirna saka Nuswantara iki. Amin. Bocah-bocah kelas 8 SMPN Setunggal Barjo yang disiplin lan berbudaya, ing pasinan iki, ing kalodhangan iki Bu Erliana arep paring materi ngenani cerkak. Sadurunge sinepasinan iku diwiwiti, sadurunge Bu Erliana maringi materi ngenani cerkak, ayo cah disiapne anggone sinau. Diwiwiti cepakno buku lan alat tulismu, lungguh sedeku, simak videomu supaya ilmune gampang mlebu. Monggo. Cerita cerkak. Sadurunge awake dhewe mbahas mengenai unsur-unsur kang dumadi ing sajroning cerita cerkak, awake dhewe kudu ngerti, awakmu kudu mangerteni apa to sing dikarepake karo cerkak kuwi. Cerkak yaiku jenenge wae cerkak, mesti ceritane cekak. Dadi cerkak kuwi ya salah sawijining karya sastra kang arupa gancaran. Gancaran menika karangan nyritakake sawijining paraga menika tokoh, nggih. Ing saperangan uripe, dadi dikemas ing sakjroning cerita kasebut. Ora mbutuhake wektu kang suwe kanggo maca. Amarga apa? Amarga cerkak kuwi halamanipun, kacanipun boten panjang, boten kathah. Lajeng cerkak kuwi cerita sing enteng, ora njlimet anggone mahami. Sing nomor salajenge cerkak kuwi arupa cerita fiksi. Cerita fiksi kuwi cerita sing ora nyata, ananging critane kuwi cerita sing sumadi ing saben-dinane. Unsur-unsur cerita cerkak yaiku sing arep dibahas ing pasian iki kang kapisan unsur intrinsik. Sing nomor 2 yaiku unsur kebahasaan. Sadurunge bahas unsur intrinsik lan unsur kebahasaan, awakmu kabeh kudu mangerteni ciri-cirinipun cerkak. Ciri-cirine cerkak wonten gangsal. Sing kapisan yaiku ceritane cerkak, meski wae jenenge cerita cekak.
Nomor kalih, perkara kang diceritakake namung setunggal. Nomor 3, cacahing paraga mung sithik. Nomor sekawan, paraga kang diceritakake ora nganti owah nasibe. Nomor gangsal, menawa ditulis cerita cerkak iku dumadi namung 3 nganti 11 kaca. Kaca menika napa, Cah? Kaca menika halaman. Sabanjure awakmu mangerteni titik-titikane cerita cerkak, saiki ayo ngebahas unsur intrinsik lan unsur kebahasaan ing sajroning cerita cerkak. Unsur intrinsik cerkak sing arep dibahas ing kalodhangan iki sing nomor setunggal tema, nomor kalih penokohan utawa paraga, nomor 3 alur, nomor sekawan setting, lan nomor gangsal amanat utawa pesan penggurit. Unsur kebahasaan wonten 3. Dadi sing arep dibahas ing cerita cerkak iki unsur kebahasaane wonten 3. Sing kapisan ukara pawarta utawa kalimat berita, ukara panguwuh, sing nomor 3 ukara pakon. Sing kapisan unsur intrinsik cerkak yaiku tema. Apa ta tema iku? Tema yaiku lelandesane kanggo ngripta karangan, kanggo ngripta utawa nulis cerita cerkak iku mau. Nomor kalih yaiku ngenani alur. Alur kuwi rerangkene kedadian ing sawijining cerita utawa urut-urutane cerita ing cerkak. Jenise alur menika wonten 3. Sing kapisan alur maju yaiku alur kang nyeritakake cerita iku saka perkenalan ngantek pungkasan lan penyelesaianipun. Niku alur maju. Nomor kalih alur mundur. Alur mundur utawa flashback yaiku nyeritakake kedadian sing wis dialami tokoh. Dene nomor 3 alur campuran yaiku campurane antarane alur maju lan alur mundur. Tahapan-tahapan alur menika wonten sekawan. Sing kapisan pangenalan paraga, nomor kalih panantang utawa konflik, nomor 3 klimaks, nomor sekawan pamungkasipun konflik utawi peleraian. Nomor 3 latar utawa setting yaiku kabeh katerangan sing bisa dijukuk saka teks cerkak yaiku ngenani papan, panggonan, wayah, wektu lan swasana. Sing nomor sekawan ngenani paraga utawa panokohan. Paraga ciptaan sing ana ing teks cerkak, pamaragon utawa penokohan yaiku kepriye anggone nemtokake wujud lan watake paraga ing salaras karo cerita. Nomor pungkasan amanat. Unsur intrinsik kapungkasan amanat menika pesan kang pengen disampaikake dening pengarang supaya pamaca bisa nindakake karo apa kang dikarepake pengarang. Kebahasaan ing cerita cerkak sing kapisan ukara pakon, sing nomor kalih ukara pawarta, sing nomor 3 ukara panguwuh. Sing kapisan ukara pakon. Apa to ukara pakon kuwi? Yaiku ukara perintah, imperatif utawa ukara hatnya. Yaiku ukara kang surasane utawa isine utawa karepe ngongkon marang utawa merintah marang wong supaya nindakake kaya sing dikarepake dening sing merintah. Biasane kuwi lumrahe tembung kriyane kata kerjane kuwi oleh panambang o, no, ono, lan en. Nomor kalih ukara panguwuh. Ukara panguwuh yaiku ukara kang nggambarake rasa ora percaya, emosi sing kuat, rasa nggumun. Biasane diwiwiti kanthi tembung wow, waduh, lan hi, hore, wah. Dene ukara pawarta yaiku ukara sing isine aweh kabar ngenani samubarangipun. Jenis-jenis ukara pakon menika wonten gangsal. Sing kapisan ukara pakon lumrah. Sing nomor kalih ukara pakon pangajak. Sing nomor 3 ukara pakon pamenging.
sing nomor sekawan ukara pakon paminta, sing nomor gangsal ukara pakon panantang. Nah, tuladane kaya apa? Tuladane kaya mengkene. Sing nomor setunggal. Sardi tukwa lawuh dhisik. Nah, kuwi kan ngongkon apa sing dikarepake kaya sing merintah. Nomor kalih, jupuka ciduk. Nomor 3, kowe lunga. Nomor sekawan, adosa dhisik. Mlebu. Sanajan ora enek jejer wasesa lan katrangan, ananging surasane kuwi mrintah, kuwi kalebu ukara printah. Sing nomor kalih yaiku ukara panguwuh. Apa to ukara panguwuh kuwi? Ukara panguwuh yaiku ukara kang nggambarake rasa ora percaya, emosi kang kuat, rasa nggumun. Cirine ukara panguwuh yaiku diwiwiti kanthi tembung wow, waduh, hi, hore, wah. Tuladane kaya mengkene. Hore, aku oleh biji 100. Nah, kuwi semangat, rasa sing emosi sing kuat. Wo apike motore, wo larange HP-ne, wo bocah kuwi pinter, kuwi kalebu ukara panguwuh. Dadi apa sing duwe rasa ora percaya, emosi sing kuat, rasa nggumun, kuwi kalebu ukara panguwuh. Unsur kebahasaan crita cerkak ingkang nomor 3 inggih menika ngenani ukara crita, ukara pawarta. Apa to ukara pawarta kuwi? Ukara kang isine nyritakake. Ukara kang isine nyritakake ngandharake sawijining bab utawa kedadean marang wong liya. Tuladha ukara pawarta kaya ngene. Akad sesuk Simbok arep kundur ing Yogyakarta. Tuladha sabanjure saben wulan Mulud ing Ngayogyakarta lan Surakarta mesti ana sekaten. Kuwi maringake berita utawa pawarta. Kebahasaan lan unsur intrinsik cerita cerkak. Kanggo mangerteni awakmu supaya luwih mudeng, supaya luwih mangerti, coba saged dipirsani buku paket, dipirsani majalah utawa browsing ngenani cerita cerkak. Diwaca, diwaos kanthi cermat, kanthi permati. Dening nek tasih bingung babagan sing durung mbak mangerteni, saged sinambungan kalian Bu Eriana lumantar WA. Tak kira cekap semanten cah, tetap semangat, tetap sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siswa SMPN Setunggal Barjo, disiplin lan berbudaya.